Kinara kecer mak. Nggih jos pakae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi kembali. Kinara sepi mak nilai anu Mbak Riva lontong galak lahiran ya pemirsa. Alhamdulillah paringi seger waras, paringi sehat kabeh. Parak nerono dadi nek mengke jawah lak mboten kuatos mah. Lah tak gosok nanggung sakmene. Nggih, tesih sak uprit. Tesih sak uprit kumbane. Nggih. Walah Mak Tin ndek bekerja keras pemirsa. Walah niki anu Mak daun bawang Mak. Wih ndek daun bawang. Ndek tomat. Baceken niku kakean banyu pemirsa. Nek ngarani baceken iki artine kakean banyu. Ini dari Mbak Alken dulu. Mbak Alken niki saking jenengan Mbak, ampun tukul niki nguncis gene kula kalih gene Bunda Dewi walah keyedem. Pun tak tenggene Rima pemirsa nggih ngeterke laundry. Pemirsa. Aku nyuwun solusi ning jenengan. Jenengan kan Martin kan bercerita. Rima lagi berhalangan. Apakah ditukokno pampers? Jarene nek ditukokno pampers sih dienggo tapi terus dibuang pemirsa. Otomatis kan kena baju di mana-mana ya pemirsa. Karena Rima kan ya tinggal sendirian. Apa Mbak? Ya saya kita ketemu ke Rima ya. Ayo. Mak sepurane nggih. Intan jan gonceng. Nggih, aman pokoke wis tau aman nek. Pokoke mbek mati aman pokoke. Aku ki gak iso goncekno Intan pian. Sampeyan tak critani pemirsa, Mak Tin nek goncekno Intan piye, Tan? Kayak apa, Tan? Kayak pembalap. Nggih, monggo. Ya. Mak Tin kok pembalap pemirsa. Apa, Nduk? Oh, nggih. Iya. Bu, mine di maam mriki setunggal. Kula dhewe ke-12 dugi kapuan. Tekan gene Bu Wiwi bidan niku lho. Bu Wiwi sing tukang operasi niku lho. Nggih. Lho, niku kan putrane kados Intan to, riyen sekolahe sareng. Lho, Mbak, nek tekan kene madosi Mak Tin. Mak Tin sinten make kula? Kula sinten kula nuwun. Bu ini nggih sampun 12 kula ngenteni to mergo. Wes ajeng mengkok gene Rima. Loh, aku malah karo Mak Tin bualene. Tali aku. Lakon pemirsa. Bakso balong nggih. Nggih. Kula sepikiranku kira mbah Mak, mbah niki iki ra karo-karo kula ngetiter es dadi mam Nduk. Suwun Bu. Nggih. Anu Bu, kula nyon teh panas nggih. Mak Tin napa minume? Es teh mawon. Es teh. Nah niku sing dibungkus. Napa? Es jeruk. Niki es jeruk, kula teh panas. Saya sedang mamtan, Mak Tin enggak mau mam. Niki sing di bakso mam. Niki sing dibungkus kan nggih Rima nggih. Walah ya Nduk. Ibu hilang, Ibu hilang. Mbah Mak pikirane niku ora karo-karon. Intan aja banyak-banyak. Sambele pedes. Monggo Mak jenengan nek badhe anu bakso lah ngoten lho. Kula nggih bakdo Mami, Mak. Ceritane kan ayo jangan banyak-banyak wis sak cukupnya saja wis. Kula ceritane niku ngoseng kacang nembe mateng, Mak. Tak ceplok nondok ndang uwi-uwi. Uwi-uwi Mak. Engko nang ngomong suara Mak meneh. Tenan? Ya wis, tak tumis Mak Tin. Walah, jos. Jajane tesek kathah. Alhamdulillah, Mak. Ini kan lunga kali Mas Mando. Nggih. Kalih kula. Nggih. Dewi ini berturut-turut kula malah enten make napa, make nilii. Iki nyandap. Kula ningali kontene make niku pas Rima nggih pas gelar niku lho sing kados jenengan critake, gelar selimut yang digelar di pemirsa. Walah ya. Emak-emak dadi menek anek apa? Korporasi mbok kira mbok pengetan lho. Ibu tambah. Walah ngono. Tiker Mak jane nggih. Nggih. Tapi cuma tinggal kene kuwi ya. Walah sip. Mie ayam ceker. Wis gak apa-apa.
apa nunggu Intan maem soalnya Intan tadi maem pagi tok wae maem pagi riwa-riwi terus akhirnya napa Iki mak kok aku stop gak mak. wis stop Mak Tin oke Ayo. ayo Ora gak mak menang kok. stop wis nanti maem dikunyah pelan-pelan Iku ora mam. ibu lagi bar maem terus rene pikirku kan Intan ambek mae ape tak concong supaya ben iku apa maem bakso wis gak apa-apa nggih Lo kado makan terus nggih mae nyampe tempatnya Kinara empun berangkat teng rumah sakit napa masih di rumah Sisi kan. semua Sik teng griya. oh terus mae bersih-bersih baru berangkat Nah, terus mau masuk rumah. Nggih. terus naik mobil. Nggih. Terus, "Endi ya aku pengen kerja." ah nggih Lah. Iya aku tertarik dari coba aku enggak pengen juga mak. Beres. Mpun cerita kali Mbak Indah Bu, Mak Tin ki ape wah lho Bu, wah apa? Bleh wedhus wah geden ngoten. Matur suwun nggih Bu. Nggih, monggo Ibu. Monggo Mak. Wes ndang, nanti Mak. Iki cemilane Mak niki lho Mak cemilan Mak, nek jenengan mboten anu. Diaduk-aduk teh panas. Loh, Mak, Bu mboten sadian air minum, Mak. Mineral. Le mineral. Oh, nggih, mungkin tak mendhet ya. Pelan-pelan ya, Dok, pelan-pelan santai. Kamu ndi pedes mau. Sebelum ke tempatnya Rima, kita ngemi dulu. Sama artis kita. Artis kita Intenio, tralala trilili. Coba gak buat tukokno mak. Iya, nanti dibungkus ke bakso. Bermami. Minggian, walah dumak mitan. Bermami. Wah, Iya mangan mie. ini sekolah. Jenengan winginane damel mie nyemek nika lho, Mak. Aku kok dadi terinspirasi pengen. Nggih, enak. Nyemek-nyemek ngoten. Ah. Yovan. Sing bajeng sinten, Mak? Mas Yovan, Mak. Yogi karo Mas Yovan. Pelan-pelan. Nah. Wes ketemu Rima. Wes madul make aku nangis. Ku obil ini. Mobil. Ini enggak ini. Enek mobil kok rene ngoten apa Mak isine, Mak? Isine napa, Mak? Buku apa sekolah? Wah, apa sekolah, Dok? Apa sekolah? Tapi ini. Mbak Tirene. Mbah Tirene. Enggak ono ini. Alah. Wahono perene pemirsa. Iya. Sik, Kok tak enggak ini. Kok mama ini. Mama ini. Enggak Mas. Lambene Mas. Lambine sinten, Mak? Lambene Mas. Ayo, Mak mie ayam. Ayo, Mak mie ayam ya. Enggak ini enggak ini. Iya, engko Mas Wahono rene ya. Iku punya Intan dua tak dua nih lo tak tumbasnya dua lo tak taruh sini. Yuk masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinter ya Cana Mam Dok. Mie ayam Dok. Ada enti Dok. Ada yang ke Mam di. Ikan masih ikan. Lagi teko wis madul. Ikan mah. Ikan. Iki rusak le. Rusah diojak-ojak. Mangkok mabune. Mangkok endi biasane endi Dok? Bibi. Dumbah nih gone Mbak Wiwi. Moga. Aku lungguh kene ya. Padahal ning kene pemirsa muni nggone Mbak Wiwi iki lho ki mangkoke dienggo dolanan. ya. Intan boleh ya duduk situ ya. Ateke karo Bu Yuni, Dek Bu Yuni gak dicelok Piye? Piye nek nyelok piye Bu Yuni? Piye? Ayo, heeh. Ki mang dolan pemirsa ning kono. Ayo mantuk, aku tak jak mantuk. Mama sini. Mama Rene. Tapi ini. Kok ini enggak ini. Kok Rene? Kok mama sini. Engko Mama Lambene iki Srene. coplok sumuk kuwi lho. Lambene kaya oh, ora soprok. Iki Dok, wis dilondrekno Ibu. Iki lho. Lho, ki nang dimaem ini. Oh, wis dilondri to, wis wangi, wis cakep. Di sing rusah neh.
Iki sing anu wis apa cara mono wis seger wis londrinan. Ambune wangi. Jupuk garene Oma. Jupuk garene Oma. Oh. Lagi apa? Apa, Dok? Kan dari buku kok Rima pe sekolah kok, Ya, Mak. Wis tak. Oh, Rima apa sekolah? Iya. Rima meh sekolah tan. Oh. Iya, aku ora tau tak lumbrikno klambiku kok. Rima mau sekolah, di dalam tas kreseknya itu anek bukune intene ya, wis ta. Pinter kok, Neneng di. Nanti mami ayame, Dok. Go Wiwi. Sing digo wiwik napa to, Oh, Mak? Mangkok ngono kuwi. Ora, Nduk. Lihat Ibu Yuni, iki mangkoke ning kene iki lho, mbok dolanan pasir-pasiran iki lho. Iki. Sapa dolanan pasir sapa ayo? Kasusnya sapa? Dah aku Dak. Dek iki jarene Mama dibelino jajan. Jajane mana, Dok? Mas. Gawa Mas. Mas apa? Pak Ono. Oh, wangi ta? Lho, dilondrikno Ibu wangi ta? Wangi ya. Ndine bajune sing kotor dilondri. Oh, Didi. Mbok ambutan. Ambune wangi. Oke. Ambune wangi dilondri. Gue lagi mek siji. Carane nek pe nganggo diambil satu. Ngono, Nduk ya. Iki apa iki? Ruko. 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 Iya, nek ruko, Dok. Iya, Dok, Tan. Nggih, ada ruko. Rukoe dienggo salat. Wangi, Dok, Tan. Endi, Tan? Oh iya, bajuke apa? Wangi-wangi. Wangi banget, Mak. Walak wangi sekali. Wangine, Cak. Ya, wangine, Cak. Iya ta? Wangi. Satune mana? Nek manggeblak ngono leh. Adek ngono dadi mami nih. Cah pinter kok. Aku TV boy, Mak. Mak aku kudu tiba, Mak. Ketok. Ini, Ya Mak. gak Apa itu? Katokan kok, Mak. Katokan kok pinter kok, Mak. Pinter. TV boy. Katokan kok. Mas iki lho. Pak Ono TV. Apa nih, Mak? Wahana tipe berak. Brak ngono. Nduk, Mas, jukana tripod Dek, Tan. Ibu. Tolong, Dok. Intan Ibu tulung jukana tripod. Endi? Itu di situ. Tak melok lungguh mbek Rima aku. Duduke wong ayu gak boleh gitu Wong ayu. Wong ayu tresnaku kinarya tanpa sesetya ning atiku. Dah. Ayo maam yuk. Ayo maam. Oh, ayo maam yuk sayangku. Kayak mangkoke. Napa diojak-ojak teng pundi to, Matin? Sendoke barang yo ilang. Banyum dingin tak? Banyune ndi, Dik Mas gakno Ibu? TV bibi. Sik pemirsa tak dono jajane jek ora ya? Aja. Ning dhuwur, Bu. Enggak ya, Mak. Dijur ngeten nggih mlempem to, Matin. Reseke bolong, Matin. Kerupuk diwer sandal, Matin. Suwalo nggih setembe. Sing niki ampun sempal pintune duka teng pundi? Oh, itu kok endi, Mas? Kok apik? Gani Pak Ono. Ini Pak Wahono. Nggone Pak Wahono. Wis nanti Mam, Dok. Ya. Nggih, Mak. Sik ora nek gani marai. Lho, anu paten hari kan tripod. Iki tak patenane sing dianu ki ambak, Matin. Ora oleh, Mak. Saos ya iki. Ya, kayak satu lopo ya. Bakul apa kae? Ting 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 ting. Adekku dihilangi, Mak. Oh, Mak, kondone nek HP-ne ilang, Mak. HP-ne ilang neh, Mak. Terus piye nek laporan Mama? Ayo, Mama juga Pak Ono. Oh, digawa Wahono, Mak. Terus iki njaluk HP neh. Iya. Apa ini engkau ini? Kok rene? Iya. Sapa? Ini, Mama ini. Mamas engko rene. Iya. Ini mesti kok nama Mas. Ya wis ah. Kau ini. Lah kok aku kok yo ngono itu. Enggak, ngulek ngendang ngulu itu, Ibu. Nggih. Mak niku berarti ada ibu Mboten. Ada Rima ki ya, Mbak? Sing teng dhuwur salon iki. Oh, sing teng dhuwur salon. Nggih. Mungkin ning dhuwur salon. Ya, namanya. Kayak baju sing kemarin kayak dibiuk nih. Bajune sing kotor wingi ndi?
baju sing kotor wingi ndi? Tapi ya. Yo dikodet dene kok. Tapi kotornya ini Bu. Mbah diguak ning ndi? Anune. Pripun, Mak? Klosetan. Boten napa-napa. Wis nanti mam, Dok. Nanti mam. Oh, alah. Wis nanti mam. Yo. Sik to. Menden. Andeng-andeng kowe. Menden. Cekelitan, jaluk dicekelitan. Ora aku yo, Mak. Piye, Dok? Ayo aku. Wah, apa nelpon Wahono tak telepon sik. Wahono. Mak, ayo yo Pak ngono. Iya nanti pun Wahono. Sik babar pisan nek jenenge Wahono gak enek leh. Lho, Mbak wis Indah apa, Mak? Rate, Tega dipangan, Mak. Bunda Dewi, Mak Jah. Terus Mbak Lina bakul es. Terus sapa tukang servis kulkas? Mbak Lutfi Ponorogo, Mbak Tata Janeta Nugraha, babar pisan bakul roti cepu, Mak Sah bakul lontong, Mbah Sis mbokku. Ya Lah nek gak Allah. enek La lah ilaha Mas Wahono. illallah. Wahono gak enek sik tak golekane sik Wahono. Walah Wahono ijek ning ngisor kono lho, Wahono. Sik Wahono ijek anu ndelik sik. Sing penting mam sik. Mam sik sing penting Wahono kok sik. Urusan Wahono urusan guri. Sing penting mangan mie. Ayo baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Muga-muga Rima tambah pinter, tambah ayu, tambah seger. Ora nek dipak ibu. Piye ibu mbok piye? Ibu mbok kan ngalah ya? Lho. Oh, ibu mbok pijiti, ben ibu sembuh ya. Terus emang kudu ngelu nduk Bu Duk. Sirah ibu iki pusing tujuh keliling kok kliyang-kliyang ngono sirah. Sirah ibu kene iki lho. Bun-bunane ibu ki rasane metu bintange musuh. Ya Allah. Tenan. Sabar. Wes Dang. Ya Allah. Allah, aku ditambani Rima, Cah. Ya Allah, Wes. ditambani anak surga, Cah aku. Sirah ibu langsung mari. Ya, Mak. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ya Allah, Gusti. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, Amin ya rabbal ya alamin. Wes Allah. ganti maam. Wes ganti maam. Masa ostok tangane buke. Jauh hilang. Ya wes ndang Mam. Jauh ngapem. Lho, Pim. Sik iki nek engko nek Wahono telepon, tak kok kene sik ya. Sik, sedulur kas Wahono telepon iki mang Dek mang bar apa jenenge bar mbisi ibu Wahono jere cek golek rencek. Lah pas golek rencek kuwi dadak yo nek entung nek jamur barat sisan dadi nggawa sak. Sik telepone engko sik aku tak golek entung sik ambek sisan golek jamur barat. Engko ben dimasak Rima ngono. Telasno ya. Tasan. Sik. Krek. Oh, lah wong caos tok kuwi sambele tak buak kalau mah. Kuwi ki ora enak sambele, Duk. Alhamdulillah, wis ndi Mame. Ya, Mak. Tapi ku, Mak. Klambiku ndi, Mak? Klambiku ndi, Mak? Iki lho wis di ono ki lho segere ra kaprak. Lho, wah segere cah. Wah, wangine Mak Tin. Nggo solan salin. Penting jeronan katokan ya. Dadi engko nek pas duduk biak kuwi ora ketok. Balene Bu, dibuka sithik. Biak. Piye, Mak? Buka sithik, biak, piye? Lah, engko nek lungguhmu kan biasane ngene to. Metontong kok lek gak anu lak ya ketok. Oke, Mak iki nggih wangi kok, Mak. Nggih, wangi sedaya. Wangi kabeh, Mak. Iya, tapi ku, Mak. Iya, wis ganti, Mam. Iya. Cobi. Kenapa? Jangan ya, Mak. Jangan, Mak. Oke. Latihan tak nggoni kuwi ya. Gelem. Kok ndak mbok buakne. Iki lho, ngenekan. Iki lho ngenekan.
Jangan mak. Ya, Ya wis endang. halo. Halo. Ayo. Wah ono ning ndi? Sing mak kono ni. Iya, wis toh. Ya wis nang kono sinyale ning kono goleki. Halo. Presiden. Ah, presiden. Lewatan apa nelpon Wahono tan? Wis dang Wahono ning ndi jare? Ayo. Ayo. Pak Ono tinggi mas. Pak Ono. Bibo. Ijen golek jamur. Pak bakal hajar lagi. Lah golekne Wahono ning ndi, Mas? Saya kira mak. Nah, alian neh. Pak Ono. Pak Ono tiga minggu. Ngopi. Pak Ono bibo. Tiba ning ndi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama. Nggih, matur nuwun nggih. Wahono tiba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya. Assalam. Ya. Tahu. Wah, barakatuh. Wes saiki mak amin neh. Ayo. Siapa mak? Aku Apa yang coba ya? aku sumukno. Mama kau ini go. Apa? Ini go. Iya. Apa? Mas ini. Ya wes. Mama ini. Nek jungok ditutup Nek sithik, brek. diduduk. Lah. Ditutup. Ya. Lah. Wes. Ngono Intan lho. Intan pakai celana. Rima nganggo daster kok. Iya. Aku ya nang omah ya duwe Iya. daster. Nggih mpun pemirsa ini part pertama Mbak Rima. Dilanjut Mak Mir bar pemirsa. Ben. Mak. Apa? Abang ni Pak Ono. Telepon Pak Hono nehnya, wes. Sik ah. Tutut 008 tutut 5907778 tut 67. Walah 30 nomor digit wesnya. Wes nah, halo kuwi halo wes. Wes nyambung kuwi. Halo. Ayo. Yo, Iki apa mas di boy? Masku tiba iki. Pak Ono di boy. Sempat mak tengene. Pak Ono